debatang kadang-kadang Sinoman kasuwun samapta ing gati sawe going diri saderengipun nindakaken pakaryan adicara gugur gunung. Paguyuban Sinoman Rukun Makaryo ingkang dipun pangarsani kaliyan panjenenganipun Bapak Sunaryo. Ayo kanca ngayahi karyane project gugur gunung tanda gawe saya rukun bebarengan ro kancane lila lan legowo kanggo mulyane negara siji telu maju papat-papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge olobis kontol beres olobis kontol beres olobis kontol beres. Ayo kanca ngayahi karyane project gugur gunung tanda gawe saya rukun bebarengan ro kancane lela lan legowo kanggo mulyane negara siji maju papat-papat diulang-ulangake mesti enggal rampunge olobis kontol beres olobis kontol beres olobis kontol beres olobis kontol beres. Aturaken matur sembah nuwun dumateng kadang-kadang paguyuban Sinoman Rukun Makaryo nindakaken upacara gugur gunung saderengipun nindakaken pakaryan atur asung lelati dumateng saking para tamu nyuwun pamit dumateng pamangku gati. Ugi ngaturaken matur sembah nuwun katur kadang-kadang dewangga. Para tamu sinedahan ingkang satuhu kinurmatan dongkap adicara candhaipun inggih waosan ayat suci Al-Qur'an. Anamung nuwun genging panuwun karana boten wonten ingkang maos ayat suci Al-Qur'an ing siang kanggah menika sumangga sedaya ngengkelengaken jangga menengaken cipta maos Al-Fatihah sesarengan. Suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Para tamu sinedahan ingkang satuhu kinurmatan, senadyan sampun paripurna waosan ayat suci Al-Qur'an utawi Al-Fatihah, senadyan boten kawaos anamung wonten ing jangga, anamung swantenipun masih lamat kapireng tumbaling ing angkasa sumusup ing himantaka. Saya dedel gayuh wiyate mertandani sampun katrima papintaning rasaning Gusti ingkang Maha Welas Tuwin Maha Asih. Mliginipun katur pamengku gati Bapak Sudarno Sarimbit Waradin Sagung para tamu kakung sumawon putri. Para tamu sinedahan ingkang satuhu kinurmatan sampun kawula sehat mojo temanten Sarimbit lenggah wonten Dampari Nenggo. Karana enget temanten Sarimbit wonten ngarsanipun Rama ingkang tansah angukir jiwa kelawan raga temanten Sarimbit Kanjeng Ibu ingkang Ayoga Brata
ingkang dangunipun Nawa Candra Dasa Ari pramila saking menika temanten sarimbit arsa sumungkem wonten ngarsanipun Rama kelawan Ibu. Nggih sumungkem temanten sarimbit kadya dene sumungkem wonten ing Ibu Pertiwi. Wus jengkar saking sasana palenggahan agung Isumbaga Agung Ibu Siti Juwariah Sulih sarira make up artis Sekar Ratu Wedding ingkang dipun pangarsani panjenenganipun ibu anak ingkang saking Paras Pangkur Ngawi Jumangkah purang suku pratitisaken lumadening adicara upacara sakral krobongan Upacara sakral krobongan pinurwakan Sri Atmaja temanten putri sembah mangabekti dumateng temanten kakung sampun kawistara temanten putri sawijeng kuing Bantala yen to kaweca mawi kedaling lati Kang Mas Handika garwanipun Siadi sembah pangabekti kula konjuk Kang Mas Wiwit dinten punika kula ingkang barep badhe lelati dumateng panjenengan Kang Mas. Mboten wonten priya ingkang sanes ingkang kawula tresnani kejawi namung panjenengan. Yaya Dimas Gita garwanipun Kakang. Baya Mirah, Baya Manik, Baya Inten. Ora ana wanita liya sing dak tresnani kejaba sliramu Dimas wong ayu. Kene-kene Dimas dak sayang sliramu. Sendika ingkang dawuh Kang Mas. Wes, Dimas aja banget-banget, aja suwi-suwi nggen mujengku ayo dak lanting. Jajar marang pun Kakang ayo Dimas. Menika ingkang dawuh. Banjur sedhela maneh ayo sowan ngarsaning Rama kelawan Ibu. Nanging Dimas kados pundi Kang Mas? Ora wangun yen awake dhewe sungkem ngarsaning Rama Ibu isih nggawa senjata piandel. Maju pripun Kang Mas? Lolosen ponang duwung sing ana gigire walikat pripun Kakang ya Dimas? Sendika ingkang dawuh Kang Mas. Panglala sing ponang duwung saking gigire walikat Sri Atmaja temanten kakung dening temanten putri. Kalarapaken wonten ing gedhong pusaka paripurna temanten sarimbit jumangkah ponang suku kanthi lon-lonan. Prapteng unggihan kang tinuju temanten sarimbit lenggah sesendoan wonten ngarsanipun Rama kelawan Ibu mawi jengku ing Bantala mawi sembah kalbu. Kanjeng Rama, kula dita ingkang sowan Kanjeng Rama. Sepisan ngaturaken kenging panuwun dereng saged paring piwales anggen panjenengan nyembulih dhateng kula ing siang kalenggan menika kula kedah krama Kang. Pramila saking menika nyuwun tambahing pangestu Kanjeng Rama. Mugi-mugi sakinah mawaddah warahmah kula kaliyan Kang Mas Handika. Ya ngger sliramu bocah manis bocah ayu. Ora ana luput kanggo sliramu ya ngger bocah manis. Kabeh wis tak sepura dina iki. Dak pepujekke muga-muga sliramu sakloron tansah pinaringan sakinah mawaddah warahmah. Wiwit saiki nganti tumekeng delahan ya ngger. Sumika ing dawuh kula dadosaken cimat sapa semanten ugi kula Kanjeng Ibu. Ya ngger sliramu bocah bagus. Kantos tiyat bojo temanten putri ingkang sumungkem wonten ngarsanipun Ibu. Kanjeng Ibu, sembah pangabekti kula konjuk dumateng panjenengan Ibu.
Sebisa ngaturaken gunging panuwun ingkang kaping kalih nyuwun tambah ing pangestu Ibu. Mugi anggen kula mbangun bebrayan kaliyan Dimas Kang Mas Handika. Tansah pinaringan atut runtut reruntungan Kanjeng Ibu. Ya nger sliramu bocah ayu Dita anakku wedok. Ora ana luput kanggo sliramu ya nger tak pepujekke muga-muga atut reruntungan anggen membangun bebrayan. Menika ingkang dawuh Kanjeng Ibu kula dadosaken jimat paripe. Wis kono nger kendhi sowana ngarsaning Rama lan ibumu. Pernahe maratuwamu ya nger sendika ingkang dawuh Rama Ibu. Paripurna timanten sarimbit sumung kemonten ngarsanipun Rama kelawan Ibu. Panjenenganipun Bapak Sudarna sarimbit Ibu Suhartini. Daya-daya jengkar saking sasana pasungkeman tumuju palenggahan Siatmaja Kanjeng Rama miwah Kanjeng Ibu Bapak Sugeng sarimbit Ibu Sumiati prapta ingkang kang tinuju Kanjeng Rama. Kula andika ingkang sowan Kanjeng Rama. Sebisa nyuwun tambah ing pangestu anggen kula bangun bebrayan kaliyan Dimas Dita tansah pinaringan sakinah mawaddah warahmah Kanjeng Rama. Yo nger sliramu andika bocah bagus. Ora ana luput kanggo sliramu nger. Dak pepujekke wiwit dina iki nganti sak tumekening delahan tansah pinaringan sakinah mawaddah warahmah yo nger sliramu sakloron. Matur sembah nuwun Kanjeng Rama kula dadosaken jimat paripe. Semanten ugi kula Kanjeng Ibu ya nger. Kanjeng Ibu kula andika ingkang sowan Kanjeng Ibu ngaturaken lepat ingkang tanpa pepindhan dereng saged memparing piwales anggen panjenengan kula wentah dumateng kula. Kaping kalih kula nyuwun tambah ing pangestu Kanjeng Ibu anggen kula bangun bebrayan kaliyan Dimas Dita tansah pinaringan sakinah mawaddah warahmah. Ya nger sliramu andika bocah bagus. Ora ana luput kanggo sliramu ya nger tak pepujekke sliramu sakloron tansah atut runtut reruntungan wiwit saiki nganti tumekeng delahan. Wis nger aja banget anggen mujengku. Matur sembah nuwun Kanjeng Ibu kula nyuwun pamit. Paripurna Siatmaja temanten sarimbit sumungkang wonten ngarsanipun Rama Ibu Bapak Sugeng sarimbit Ibu Sumiati. Daya-daya cengkar saking sasana pasungkeman tumuju papan palenggahan sekawit. Nindakaken upacara sakra candhaipun niki upacara sakra kacar kucur. Kacar kucur. Wong liya mugia dadi sedulur. Kacang kawak, beras kawak, dele kawak. Biyen wong liya mugia dadi sanak. Tegese sak kawak-kawake kacang tuwin dele. Ing pangajab maka isih bakal dadi kawak temanten sekarone. Bisa dados temanten ngantos kaken ninen. Dimas garwanipun Kakang sendika ingkang dawuh Kang Mas waspapadakna apa sing tak gawe iki ya Dimas. Punapa menika Kang Mas? Iki wujuding kacar kucur gunakaya. Kacar kucur gunakaya kasuntak katadah pring kacu sinulampeni ingkang dipun asta dening temanten putri. Dipun suntak sedaya Mas nggih. Ngantos telas. Mengku pralampita boga kelawan wastra. Ugi mengku pralampita kewajibanipun panganten kakung gentong upaya pangupajiwa tansah dipun paringaken dumateng temanten putri. Paripurna kasuntak katadah kacar kucur gunakaya daya-daya katampi katitipaken dening Rama miwah Ibu. Kang Mas piye Dimas? Krana awake dhewe durung bisa ngupaya kacar kucur iki, ayo dititipke wonten ngarsanipun Rama lan Ibu. Ayo Dimas tak derekke. Kanjeng Ibu kula titipaken gunakaya ingkang dipun paringaken Mas Handika dumateng panjenengan. Ya nger sliramu bocah ayu, bocah manis. Sok yen sliramu wis banging bale wisma, tak balekne mareh marang sliramu. Syukur badhe Rama kelawan Ibu bisa paring wuwuh lan paring weweh kanggo sliramu ya nger. Matur sembah nuwun Kanjeng Ibu. Paripurna kacar kucur gunakaya kalajengaken dahar kembul. Monggo Mbak Domas. Ayo Mbak Domasnya yang dua membawa
dahar kembul dahar wis ngarani maem kembul wis ngarani sesarengan. Mbak Domasnya yang satu lewat sini. Dilepas dulu sandalnya nggih. Sandalnya dilepas dulu. Dahar wis ngarani maem kembul wis ngarani sesarengan. Pralampitane temanten sarimbit arsa dahar sesarengan dulang dinulang. Dahar kembul pinurungaken siap mojo temanten putri dulang dumateng temanten kakung Mbak Dita ingkang dulang dumateng Mas Andika. Nah, difoto dulu. Tangan kirinya Mbak Dita pegang janggutnya Mas Andika dan tangan kanannya dulang. Nah, biar dipegang Mbak Domasnya. Nah, tangan kirinya Mbak Dita pegang janggutnya Mas Andika. Janggutnya lho nggih ampun gulune. Paripurno gantos Mas Andika dulang Mbak Dita sama tangan kirinya Mas Andika pegang janggutnya Mbak Dita. Yang dipegang janggutnya lho nggih, senes gulune. Nggih alon-alon mawon dipun foto kersane sae. Nggih. Dahar kembul wonten salebeten dedaharan wonten raos maneka warna asem asin manis saputuripun mangku pralampita salebeting bale seseman temanten sarimbit badhe nemahi manis asem paiting panguripan sedaya linampan kanthi musyawarah mufakat kanthi dulang-dulangan alon-alon difoto kersaning sae nggih. Paripurna dahar kembul kalajengaken ngunjuk tirta wening. Langsung kembali Mbak Domasnya nggih. Mas Manggolo bersiap. Mas Manggolo bersiap. Ayo membawa tegan naik ke atas Mas Manggolo. Ayo Mas Manggolo. Yang satu lewat sini. Alon-alon mawon sandalnya dicopot ben boten keplese. Dimas garwa nemrung kakang kepripun Kang Mas? Sajake Kang Mas bubar mangan kok ngelak ya Dimas. Monggo kula uti ngunjuk Kang Mas. Ngunjuk tirta wening mau itrutuh degan mangku pralampita. Salebeting bale seseman temanten sarimbit tansah kanthi wening ing manah meneping kalbu. Ugi mangkur palampita temanten sarimbit sampun dipun keparengaken sare sesarengan uncup maduning asmara emang ajab enggal pikantuk rerengganing bale wisma wujuding golek kencana kang bisa tata jalma putra putri ka saleh salehah. Amin amin Allahumma amin. Paripurna ngunjuk trucuh degan utawi tirta wening kalajengaken tedhak foto pangeston. Monggo Mas Domas tegannya dibawa kembali. Adi cocoran pun niki tedhak foto pangeston dumateng Kanjeng Rama miwah Ibu Bapak Sudarno Sarimbit Ibu kasuwun foto sesarengan kalian temanten kekalih. Ing mangke kalajengaken Kadang Besan Sutresno Bapak Sugeng Sarimbit Ibu Sumiati ugi ndherekaken foto sesarengan kalian temanten kekalih. Ugi paripurna ing mangke Kadang Besan Sutresno kalajengaken sedaya pengarak pengiring temanten ingkang mijil saking Karang Tengah Prandon Ngawi. Semoga katur sagung bertamu kagum Sumono Putri. Mliginipun pengiring temanten saking Karang Tengah langsung kemawon foto sesarengan kalian temanten.
Wong wedalipun tasik karena wedal ingkang winates monggo dipun damel cepet kemawon nggih monggo. Monggo pengiring temanten ingkang badhe foto sesarengan nggih. Karo wanci ingkang winates langsung kewala jengkarsaning sasana palenggahan tumuju foto sesarengan. Wangga Klasik Audio Professional Sound System Sekar Ratu Wedding hingga dipun pangarsani Mbak Ana. Sepisan malih katur saking para tamu mliginipun pengarap pengiring temanten. Eka badhe foto sesarengan kalian temanten nyumbanggaken. Langsung kemawon jengkar saking sasana palenggahan tumuju sasana foto bersama. Semoga ngaturaken Bapak Ibu yang mau foto bersama, mohon langsung berdiri menuju sasana foto bersama. Ayo netan
sumo sira kang mas pepujan ning ati ya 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 yen kang matur Nggih, sembah sampun nuwun katur katur matur Mbak sembah Amu nuwun. ketoke wangel nek kongkon fotone wedi lara wae mboten krasa lho jane monggo ingkang badhe foto sesarengan nyumanggaaken nggih tasih wonten wedal karena wedal ingkang sarwa winates sumangga ing mangke sarimbit boga sarimbit sinambi lumading adicara candhaipun atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Sugeng Sarimbit Ibu Sumiati emangke adicara tedhak foto pangeston utawi foto bersama tetap kalajengaken. Para tamu sinidahan ingkang satu kinurmatan tunggap adicara candhaipun atur pasrah saking keluarga agung Bapak Sugeng Sarimbit Ibu Sumiati ing mangke katur panjenenganipun Bapak Sugeng Sarimbit katuran jemeneng hangampingi ingkang pasrah makaten nggih. Wondene sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Sugeng Sarimbit Ibu nuju nggih panjenenganipun Bapak Lambianto katur panjenenganipun kasumanggaaken sumangga. Matur sembah nuwun dumateng Bapak Pranata adicara ingkang sampun paring wedal dumateng kula. Nggih ngaturaken wilujeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu alal asrafil anbiya'i wa mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amal ba'. Dumateng Bapak Sudarno talah Ibu Suharti ingkang tansah kula hormati. Kawula nuwun dumateng para pepunden talah para pinisepuh sesepuh haji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang pantes pinundi. Saha katur dumateng panjenenganipun para bapak pangemban pangbating praja satriyaning nagari saha pangemban pangembating desa ingkang hanggung mestuti dumateng pepoyaning kautaman minangka dados pandam-pandaming para kawula dasih ingkang pantes nampi pakurmatan. Saha katur ugi dumateng panjenenganipun Rama Yai, Rama Haji Bunyai, ugi para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab wahyu ning ilahi. Mongko panuntun kiblating manembah ingkang tansah dipun taklimi. Saha katur dumateng panjenenganipun para tamu kagung Sumawana Putri ugi kadang-kadang kula werda muda ingkang satuhu bagya mulya. Nggih saderengipun kula matur wonten ngarsa nyansami langkung rumiyin monggo tansah ngunjukaken rasa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala katitik ngri kalenggahan siang punika
panjenengan dalah kula saged ngempal manunggal wonten dalemipun Bapak Sudarno Sarimbit Ibu Suharti wonten tlatah Nglarangan ngriki ingkang manggih rahayu wilujeng nir ing sambikala. Amin ya rabbal alamin. Sholawat sarta salam katur kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung inggih menika Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tansah kita tenggo-tenggo syafaatipun wiwit zaman jaliyah ngantos zaman Islamiyah. Tansah kita antu-antu syafaatipun ngantos benjing wonten ing dinten yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Nggih nuwun sewu Pak Dalang niki kula niki nembe kewala nandhang sakit dados tasik cat kemutan cat boten nggih sepunten ingkang kathah. Dumateng para bapak ibu ingkang tansah dipun mulyaken dening Allah Subhanahu wa taala. Nggih lepat nyuwun pangapunten dene kula jumejer wonten ngarsa menyan sami mboten ateges ngirangi subasita utawi tata trapsila ananging nuhuni dawuh saking panjenenganipun Bapak Sugeng Sarimbit garwa. Inggih menika wosing gati angka sepisan Bapak Sugeng Sarimbit ngaturaken inggih menika silaturahim ngabaraken kabar kawilujengan keluarga ngriki samidayanipun. Saha ngaturaken salam taklim mugi katur panjenenganipun Bapak Sudarno Sarimbit garwa kanthi ucapan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndonga salajengipun inggih menika Bapak Sugeng Sarimbit inggih menika ngaturaken sekar cepaka mulya saselih inggih menika anak bagus Handika Dian Prastya kala wau sampun kasembatan kaijab kabulaken utawi kadhaupaken wonten sangandhapipun Tarupagung pramila anak Andika menika kala wau sampun kasembatan dhaup kalian Ayuni Mas Dita Hindah Suhartini putra putri saking panjenenganipun Bapak Sudarno dalah Ibu Suharti mijil desa Nglarangan ngriki saking bombong-bombonge Pak Sugeng Sarimbit inggih menika ngaturaken bab panggula wentas dayanipun pramila kula ingkang piniji hamasrahaken sedaya panggula wentahipun Bapak Sudarno ngriki mugi-mugi putra temanten sekalian anggenipun mangun bebrayan agung sageta bekti dumateng tiang sepuh kakung putri ugi bekti dumateng mara sepuh kakung putri migunani tumrap nungsa bangsa negara lan agami ingkang dipun rasuk supados punang temanten sekalian anggenipun mangun bebrayan agung dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi Gusti Allah tansah handayanana punang temanten sekalian inggalo kagungan momongan inggih menika wujudipun golek kencana ingkang saged tata jalmi minangka kagem katresnan jati ponang temanten anggenipun ngebyur wonten samudraning bebrayun. Bilih mijil kakung menika dadosa putra ingkang soleh, bilih mijil putri ingkang putri dadosa tiyang ingkang solehah migunani tumrap nusa bangsa negara lan agami mugia sageta piguna tumrap tiyang sepuhipun kekalihipun ngaten. Dumanten para bapak ibu mas adik samudayanipun kula ing ngriki inggih menika pikantuk amanah saking panjenenganipun Bapak Sugeng Sarimbit bilih mangke kirang langkung tabuh setunggal menika ponang temanten sekalian badhe kaboyong wonten ing
Dusun Joho Desa Karangtengah Prandon Kecamatan Kabupaten Ngawi supados cara bobot timbang menika kersanipun timbang ngaten Pak Dalang nggih. Dados mangke kasuwun Bapak Sudarno kirang langkung tabuh setunggal menika nglarapaken ingkang putra temanten sekalian wonten ing Dusun Joho Desa Karangtengah Prandon. Nggih, kula minangka Sule Sarira saking panjenenganipun Bapak Sugeng Sarimbit, bilih Bapak Sugeng Sarimbit menika sowan wonten dalemipun Bapak Sudarno ngriki mboten namung piyambakan dipun kanteni para sanak kadang pamong mitra tangga tepalis sak menten kathahipun mbok bilih anggenipun sowan lelenggahan wawan pangandikan kirang rena ing penggalih panjenengan sedaya keluarga masyarakat Dusun Klarangan ngriki kula ingkang nyuwunaken lumuntur isih pangapunten ingkang agung. Bilih ingkang salajengipun mbok bilih Bapak Sudarno kaliyan Bapak Sugeng menika monggo sami matsinamatan utawi mong tinemong anggenipun Anggula Wentah ingkang putra bilih ponang temanten sekalian menika bilih mapan wonten ing dalem Klarangan ngriki tartamtu kewala bab Panggula Wentah menika dados tanggal jawabipun Bapak Sudarno Sarimbit. Dawa sawangsulipun bilih ponang temanten sekalian mapan wonten ing Griya Joho Karangtengah Prandon tartamtu kewala dados tanggal jawabipun Bapak Sugeng Sarimbit dalah sakala wangsa anggenipun bab Anggula Wentah ingkang putra temanten sekalian. Jalaran menapa ponang temanten menika sampun ngebyur wonten samudraning bebrayan agung ibarat kertas menika dereng wonten tulisanipun Pak. Pramila ampun tida-tida anggenipun nulisi ingkang sae supados dipun waos ingkang sae supadosa putra kekalih anggenipun ngebyur wonten samudraning bebrayan agung sageta hayu hayam hayem tentrem guyub rukun anggenipun makarya rinten utawi dalu tansah gampil anggenipun pados sandang utawi cedha tansah sami wilujeng boten wonten aral setunggal punapa. Bilih salajengipun bilih mangke pawiwahan resepsi menika sampun kepareng paripurna Bapak Sugeng sarombongan badhe nyuwun pamit. Mugi-mugi nyuwun doa restu dumateng sedaya warga masyarakat Dusun Klarangan ngriki mugia sakondheripun Bapak Sugeng sak rombongan saking ngriki ngantos dumugi griyanipun sewang-sewang tansah tinebihna ing godha rencana cinaketna ing kabejan katentreman kawilujengan wiwit donya prapteng delahan binjang amin ya rabbal alamin. Mbok pilih namung makaten ingkang saged kula aturaken anggen kawula matur kathah kalepatanipun karana kirangipun seserpan saha piwulang reh mawantu-wantu nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Saking pangajaping sedya tansah sesanti hayu hayu rahayu sarwi pinanggih. Pungkasane ngatur ing wasana fil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun. Kanthi tatas titis terwaca cetha atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Lambiyanto minangka Sule Sarira saking panjenenganipun Bapak Sugeng Sarimbit Ibu Sumiati katur panjenenganipun Bapak Lambiyanto kawula aturaken matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan
Semoga kadherekaken lenggah wonten ing papan palenggahan sekawit para tamu sinedahan adicara candhaipun upacara tedhak kirap katrah kirap ingkang angka sepisan tumangkap tangguh panjenenganipun Mbak Titin daya-daya jengkar saking sasana palenggahan hanganti para kenya Mas Manggalayuda. Wasawega kang piniji mongko pangarsaning lampah toyo sigra mijil saking sasana busana ingkang arsa jangkaraken Sang Sri Nata arsa rucat kawaca narendra ngrasuk busana satriya gambuh keca yen kabyarsa swaranipun Pirambae samudra woi adalah ayo co gambuh ke swasana ing siang tanggal menika bendaramu panjenenganipun Bapak Sudarno Saripit Ubah Suhartini duwe gawe ayo tuga-tuga digawa kongsi-kongsi aja nganti keri ya Di. Ayo Dimas maju kepar maju. Minangka tundakane lampah menika Mbak Titin ingkang wijaya saking Tlatah Ponorogo. Ayo Di. Monggo Raden kula aturi jengkar saking sasana palenggahan. Jero tias wuyo oh
jinala Hamur wani gancar sehari Nuniki gancaring resepsi ing siang kalenggahan menika mapan wonten dalemipun Bapak Sudarno saribet Ibu Suhartini Lumadining upacara sakral kirab panarendran katelah kirab ingkang angka sepisan tinata tinuntu sajuru papan-papan kanthi ing ngarsa sung tulodo ing madya mangun karsa tutwuri handayani sinten to ing ngarsa sung tulodo menawa tundakane lampah loh menika tetejane Rara Ayu Titin ingkang mijil saking tlatah Ponorogo dasar ganas Meraati wondene tansah ing madya mangun karsa siat mojo temanten sarimbit Raka Mas Bagus Handika Dian Prasetya kalian Rara Ayu Dita Indah Suhartini wondene ingkang tansah tutwuri handayani loh menika tetejane abdi dalem kaputren pepetaning putri Domas miwah Manggala Yudha alon Bapak alon Mbak Titin Genya dumangkah punang suku prapting unggian kang pinuju ambika korining bale pangas Rama wondene pangudi asmaraning griya ingkang dereng kawijil ing lesan Batang kadang-kadang paguyuban siluman rukun makarya daya-daya jengkar saking sasana palenggahan hangan tasih karya atur pasugatan dumateng sagunging para tamu kakung Sumarno Putri lulus Raharja Niskala kirab kanarendran katelah kirab ingkang angka sepisan sampun kawistara temanten sarimbit angrucat kawaca narendra saperlu angrasuk busana satriya ugi ngaturaken matur sembah nuwun katur kadang-kadang paguyuban sinuman rukun makarya ingkang tansah cangcut gumregut atur pasugatan dumateng sagunging para tamu kakung Sumawana Putri. Para tamu sidheran ingkang satu kinurmatan boten kata lumpen ing siang kalenggahan menika makarya sesarengan kalian juru rias Sekar Ratu Wedding ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Mbak Ana ingkang mijil saking tlatah Paras Pangkur Ngawi ugi dipun kanteni tetes film foto ingkang mijil saking tlatah Jogorogo ugi dipun kanteni Mekar Multimedia Shooting datan kata lumpen dipun live streaming wonten ing channel Mekar Multimedia live streaming katur saking Bapak Ibu ing mangke saged dipun pirsani malih wonten ing YouTube kanthi channel Mekar Multimedia. Ugi dipun sinengkuyung minangka pandaya swara wonten klasik audio profesional sound system ingkang mijil saking tlatah Nglarangan tan kantun dipun regangaken paguyuban elektron campursari Dewangga ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Raka Mas Kadek ingkang mijil saking tlatah Watualang. Ugi dipun sinengkuyung kadang-kadang rukun makarya. Yun kang panuwun tasih wonten swanten adan. Damel kalih monggo langsung.
gugur kuncung Katokku saka sarung gantung Lambiku warisane mbak kakung Sarapanku sambal korek sego jagung Masakan watune kali nyemplung ning kedung Zaman dhisik durung ngusum sabun Andukku mung cukup anduk sarung Dolananku montor cilik saka lempung Piskolo piskolo baris rekasane saiki wis Piskolo piskolo baris kekereke medang wis Tanggal 15 padang cimblang bulane bunter seser Aku dikutang so yen gede dadi dokter nyontek sapa Padang cimblang bulane bunter seser Barang wis gede aku disuntik bu dokter Ana caraka tata sawala iki cerita zaman semono padha jayanya maka badanga iki cerita saka wong tuwa Dewangga Dewangga Musik Klasik Audio Profesional Sound System Mekar Multimedia Live Streaming Sekar Ratu Wedding Kebatang Bapak Ibu ingkang sampun pikantuk pasugatan semoga dipun kedhapi kanthi badhe mandhekane penggalih ingkang dereng pikantuk sabar sawetawis nggih. Yo yo yet yet rambutku dicukur kencang kuncung Katokku saka karung gantung karo jagung Lambiku warisane mbak kakung Sarapanku sambal korek sego jagung sakno Masakan watune kali nyemplung ning kedung Yur. Zaman dhisik durung ngusum sabun Andukku mung cukup anduk sarung anduk sarung Dolananku montor cilik saka lempung Piskolo piskolo baris rekasane saiki wis Piskolo piskolo baris kekereke medang wis Tanggal 15 padang cimblang bulane bunter seser Aku dikutang so yen gede dadi dokter nyontek sapa Tanggal 15 padang cimblang bulane bunter seser Barang wis gede aku disuntik bu dokter Asai ana caraka kata sawala asal lewat Iki cerita zaman semono pada jayanya maka badanga iki cerita saka wong tuwa ana caraka kata sawala iki cerita zaman semono pada jayanya maka badanga iki cerita saka wong tuwa matur sembah Matur nuwun sembah nuwun sampun Dumateng matur kadang kula Dewangga setunggal lelagon kang kemyak sebening swasana ugi katurulipur dumateng saking para tamu ingkang katemben dahar sedaya sampun dahar sedaya nggih Alhamdulillah para tamu sedahan ingkang satu kinurmatan aturulipur kasih kesatawis ndungkap ati cara candhaipun niki
atur panampi ngiras pantes pambagio harja wilujeng saking keluarga agung Bapak Sudarno Sarimbit Ibu Suhartini emangke katur panjenenganipun Bapak Sudarno Sarimbit kasuwun sumeneng hangampingi wondene ingkang pinitaya nun inggih panjenenganipun Bapak Karim katur panjenenganipun Bapak Karim kasumanggaaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umur dina waddin. Assalatu wassalamu alal anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Kala nuwun dumateng para pepunden, para pinesepuh ingkang kawula bekteni, para kiai, para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyu ilahi minangka panuntun panembah ingkang luhur ing budi, dumateng para pengemban-pengembating praja satirane negari pengayoman ing kala dasih ingkang sinubeng pakurmatan mligi. Dumateng panjenenganipun Bapak Sugeng dalah Ibu Sumiati dalah pangombyonging Sirat Mojo temanten kakung ingkang mijil saking Jawa Karang Prandon ingkang saking hormati lumaberipun dumateng sanak kadang mitra pitepangan tamu undangan ingkang saking hormati saderengipun kula matur sumangga panjenengan sami kula dherekaken ngunjukaken puja lan puji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Maha Agung. Jalaran kanthi rahmat taufik saha hidayahipun kula panjenengan sami taksih pinaringan wuswa panjang katitik saged makempal wonten pawihan mriki tansah wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa Allahumma amin ya rabbal alamin. Selawat saha salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita ajeng-ajeng sawetipun wiwit wekdal menika ngantos yaumul kiamah amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun dene kawula kumawantun cumantaka jumeneng wonten rasa panjenengan sami boten ateges ngirangi trapsila kawula hanamung wonten mriki kawula minangka sesilih saking panjenenganipun Bapak Sudarno Ibu Suharti ingkang nembe mengko gati. Bapak Sudarno Ibu Suharti ing wekdal punika inggih awit saking rawuh panjenengan sami piyambakipun mongko gembiraning manah mboten kuwawi matur dumateng panjenengan sami namung kandhek wonten ing jangga pramila saking punika hangawe kawula kinan matur dumateng panjenenganipun para tamu mekaten. Ingkang ngos pindah panjenenganipun Bapak Sudarno Ibu Suharti ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenengan sami ingkang sampun karaya-raya nglodhangaken wekdal mbucal tenaga saperlu hangestreni anggenipun Bapak Sudarno Ibu Suharti hamengku gati. Wosing gati ing siang punika panjenenganipun Bapak Sudarno sekalian netepi darmaning sepuh miwaha putra mahargya siwi ndhawuhaken putra-putrinipun ingkang peparab Dyah Ayu Dita Dyah Indah Suhartini ingkang sampun kajatuh rama
kalian panjenenganipun Bagus Tumaruno putra saking panjenenganipun Bapak Sugeng Ibu Sumiati ingkang peparap Bagus Handika Dian Prastya ingkang mijil saking Jawa Karengah Prandon. Dawuhipun Sri Atmaja temanten kekalih sampun kaleksanakaken wonten ing ngarsa panjenengan sami tansah rancak mboten wonten alangan setunggal punapa sedaya kala wau pikantuk rahmatipun Gusti Maha Agung dalah doa restu panjenengan sami. Mawantu-wantu panyuwunipun Bapak Darna sekalian mugi panjenengan sami kersa paring doa restu dumateng Sri Atmaja temanten kekalih ingkang katemben badhe nyilemi samudraning bebrayan agung mugi tansah atut runtut pindhone mimih hamintuna kademugaaken napa ingkang ginayuh jumbuh kalian kekudanganing tiyang sepuh piguna tumrap keluarga tumrap bebrayan tumrap nusa bangsa lan agama mekaten. Mugi enggal pikantuk momongan menawi kakung ingkang soleh menawi putri ingkang solikah saged mendem jero mikul dhuwur derajate ingkang sepuh mekaten. Para tamu kakung saha putri ingkang sang hormati regenging swasana ing siang punika inggih awit saking rawuh panjenengan sami dalah sumbangsih kadarman ingkang arupi punapa kemawon iguh pratikel bondo beya lan bau suku ingkang samudayanipun mahanani regenging swasana dalah ngirangi jejibanipun ingkang nembe hamengku gati ingkang punika panjenenganipun Bapak Sudarno sekalian boten saged paring piwales punapa-punapa namung ndedonga dumateng ngarsanipun Gusti Maha Agung mugi sumbangsih kadarman saking panjenengan kula wau pikantuk leliru saking Gusti ingkang Maha Agung matikel-tikel saha malimpah-limpah amin ya rabbal alamin. Ingkang salajengipun anggenipun Bapak Sudarno dalah Ibu Soeharti hamengku gati sampun karancang saha karacik ing sawetawis wekdal ewadene titilaksananipun damel hambuk bilih taksih kathah kekiranganipun anggenipun kirang kupuh kirang lungguh darah kirang suguh panjenenganipun Bapak Sudarno sekalian nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami ingkang salajengipun hambuk bilih kanca-kanca kadang sinoman rukun makarya anggenipun leladi dumateng panjenengan sami wonten kiranging Subacita tandang tanduk lan Solabawa kawula ingkang nyuwunaken lumunturing sih samudra pangaksami. Senajan to mekaten panjenenganipun Bapak Sudarno Ibu Soeharti taksih nyuwun dumateng panjenengan sami kersa ndemugekaken anggenipun lelenggahan ngantos paripurnaning wiwahan ing siang punika mekaten. Ingkang salajengipun kawula wonten mriki ugi kajibahan nampi pasrahipun Sekar Cempaka Mulya Saselih ingkang wujudipun Sri Atmaja temenan kakung. Kala wau panjenenganipun Bapak Sugeng sekalian hangaturaken salam taklim ingkang ungelipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak Sudarno dalah Ibu Soeharti hangaturaken waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kala wau kanthi wasan bismillahirrahmanirrahim Sri Atmaja temanten kakung kapasrahaken panjenenganipun Bapak Sudarno dalah Ibu Soeharti kanthi wasan bismillahirrahmanirrahim badhe katampi kanthi suka lan renaning penggalih. Sak sampinipun katampi badhe kagala wentah kados pundi anggenipun nggala wentah putranipun piyambak kosok wangsulipun sak wanci-wanci Sri Atmaja temanten putri wonten ing Jawa bab panggala wentahipun kasumanggaaken panjenenganipun Bapak Sugeng sakeluarga dalah para pinisepuh mriku mekaten. Ingkang salajengipun kala wau panjenenganipun Bapak Sugeng sekalian nyuwun mangke watawis jam 1 Sri Atmaja temanten kekalih badhe kaunduh utawi kapundhut kapurih nglumantaraken wonten ing Jawa. Insyaallah Bapak Sudarno Ibu Soeharti kadukung utawi sengkinuyung kalian para sanak kadang mitra pitembangan badhe kalumantaraken mekaten. Ingkang sarengaken kala wau panjenenganipun Bapak Sugeng sekalian nyuwun pangapunten
sakataing pengarek Serat Mojo teman kakung ngambuk bilih wonten kiranging Subasita panjenenganipun Bapak Sudarno dalah Ibu Suwarti ngaturaken dawah sami-sami mekaten. Mangke sak sampunipun wiwahan ing siang punika paripurna panjenenganipun Bapak Sugeng sekalian dalah rombongan saking Jawa mundhut pamit. Panjenenganipun Bapak Sudarno Ibu Suwarti namung nderekaken sugeng kundur. Mugi-mugi salampah panjenengan saking wiwahan mriki dumugi dalemipun soang-soang tansah amanggih wilujeng boten wonten alangan suku tunggal punapa mekaten. Kula kinten cekap semanten nggih kula matur mbok bilih wonten tumpang suh nggih kula ngaturaken labet kiranging seserepan kawula. Kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun wusana billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pangapunten ingkang tanpa pindhan Bapak Karim wonten sasmita keluarga saking panjenenganipun Bapak Sugeng badhe ngaturaken tali asih. Pramila dipun tampi rumiyin. Ngapunten dipun foto rumiyin mboten. Dipun dongani sekalian, Bapak. Nggih. Ngiras pantes ndedonga sarengan angka sepindah Sri Atmaja temanten kekalih mugi-mugi anggenipun bebrayan dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Angka kalihipun sedaya ingkang rawuh ing siang punika mugi-mugi tansah sehat wal afiat pikantuk wilujeng saking Allah Subhanahu wa taala Allahumma amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu ala barakawa bil khair. Allahumma inna keselamatan fi dinina wa afatan fil jasadina fi mina wa barahatan fi rizqina fil kisab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'al muttaqina imama. Rabbana dzulamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khosirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu. Rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi tatas titis terwaca cetha atur panampi ngiras pantes pambagya raja wilujeng saking panjenenganipun Bapak Karim minangka sesulih saking panjenenganipun Bapak Sudarno Saribit Ibu nggayuhan nampi pasrah saking keluarga agung Bapak Sugeng Saribit Ibu Sumiati. Dumateng panjenenganipun Bapak Karim kalau aturaken matur sembah nuwun ingkang tanpa pepindhan kadherekaken lenggah wonten ing papan palenggahan sekawit dumateng Bapak Ibu katuran pinarak rumiyin sekedhap. Siang kalenggan menika nasih sesarengan kaleng kadang kula elektron campur sari dewangga bebilih saking larangan badhe wonten ingkang derek dono swanten nyumanggaaken monggo napa wonten pamundutan lagu menawi boten monggo langsung saking kadang-kadang dewangga sinambi ngrantu teman dan sarimbit angkrasuk busana satriya mangkaten. Monggo sinten Mbak Amum napa? Oh Mbak Ega, monggo dipun aturaken. Atur lepur mati saking pertamu Mbak Ega. Suatu malam adem bercerita
bacaan dan doa yang mulai berbeda. Ego dan air mata kita bicara. Yuk. Tak masuk logika, termalah hatiku. Mbak Titin. Kau menggenggamku mana adanya. Berdamai dengan apa yang terjadi. Kunci dari semua masalah ini. Yuk. Jujur tak mudah untuk melangkah pergi. Ini soal hati bukan yang diyakini. Tak masuk logika. Iya. Hatiku, kau menggenggamku mana adanya. Ini tapi yang bisa tertekan hatiku. Kau menggenggamku mana adanya. Dewangga. Sekar Ratu Wedding. Pimpinanipun Bapak Kadek Retno. Jangan salahkan aku siapa yang mau kau di sana, aku di seberangmu. Dengan apa yang terjadi. Kunci dari semua masalah ini. Jujur tak mudah untuk melangkah pergi. Ini soal hati bukan yang Klasik audio. Professional Sound System. Sekar Ratu Wedding. Sekar Multimedia Live Streaming. Jangan salahkan paham tuju. Oh, siapa yang tahu, siapa yang mau kau di sana, aku di seberangmu. Sulit senang, lagi sama arah kibatnya. Cerita kita sulit dicerna, lagi sama serap doa. Cerita kita sulit dicerna, lagi sama arah lagi sama cara berdoa. Mbak Titin. Loh, kok gak muni ta Mbak Titin? Urung Tik. Nah, Dipateni. dipateni. Nggih,
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sing dereng tepang monggo ditepangaken. Nggih, dipun tepangaken, Sing sampun tepang monggo diraketaken. diraketaken, digawa mulih ya oleh. Nggih, keparingan asma Mbak Titin Prahara Rumah Tangga. Dibaleni malah sinten? Mbak Titin Prahara Rumah Tangga. Oh, ki korban iki ketok delok prahara Nggih. rumah tangga iki mbiyen korban iki. Ten mriki enten sing juda napa mboten? Oh, wadah. Pojokan niku dudo. Alhamdulillah nggih kula tempil. Ki tempel kaya brambang. Nggih, kula saking Ponorogo, Bapak. Nggih. Pun enten paribasane, Bapak. Nggih, pripun Mbak Titin? Mboten turu, mboten melek ngluntungi tetene wite asem. Nggih, terus? Mboten ayu, mboten elek lodong kena ketombo adem. Ah, lah dalah iki lho. Hello! Oh, sing duwe bayek dikebuk wetenge ben ora kaget. Kok diam semua? Ya iya. Bar wareg ngantuk iki. Alhamdulillah ketepangan malih nggih Bapak. Nggih, Ketimbalan Mbak Titin. dawuh ten daleme Bapak sinten? Teng dalamipun Bapak Sudarno, saripun Ibu Suhartini. Bapak Sudarno. Nggih. Matur sembah nuwun nggih ditimbali ten mriki. Mugi-mugi kepantean putra Mbak Dita. Mbak Dita kalian Mas Handika Handika. jadi yang keluarga yang sakinah wa mawaddah Amin. warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Iya. Gogrok piye iki gogrok. Panas napa mboten, Bu? Pun wareg. Adem ese bar metu. Sampun. Alhamdulillah. Nggih. Kula kesugetanan nggih. Lanang Napa, kuwi Mas Mas? ora banci. Lanang. Napa? Niku jenengan takoke niku lho. Jenengan digoleki Banci. tukang saron. Lah wis seru kok nyemoni. Wis seru banci kok tabu wi. Ketok nyidam. Padha gitu. bro golek duwite. Padha-padha makarya. Ancen ya banci. Heeh. Banci sing ngayani ngono lho, Mas. Ah iya. Bancak rumah samu teh tahlilan ngono apa piye? Kok bancakan. Halo. Ku tukang adam kok ora-ora. Oh iya, Ya adam. roh, Ya Bu, engko ae ya pitungan. Heeh. Monggo Mbak Titin dipun aturaken Nggih, melipur Bapak. dumateng saking bertamu. Nggih. Wonten Manggolo kalih Domas nika Sini dijogetne. yang maju Didi. Nggih. Namanya siapa sayang? Zila Zila kelas berapa? kelas 6 Kelas 6. Sila kelas Terus duwe 6. pacar pogo. dereng Tenane. nggih Pacare Manggolo kuwi lho ketoke, Mbak. Kini, sik kini nak. Heeh. Sorbeje. Sorbeje. Mana anak-anak sorbeje, mada iya kana. Tak iya. Namanya siapa sayang? Isa Isa kelas Isa. berapa? 6 Oh, kelas 6, podo kelas 6. Wis kate lulus kate SMP, Heeh, arep alhamdulillah. SMP. Rojok kini. Lah. Iki ponakane manteni. Iya, Le. Keremus entah iku. Namanya siapa? Restu Restu. Kelas berapa Restu? kelas 2 Kelas 2. Gong sunat. Gong sunat. Gong Gong sunat. Kowe tak omongi ya Restu. Lek kate dadi Manggolo iki aja layangan ae. Lah nyapa Mbak Titin? Cek ora glowing wedake ra nempel. Ya Allah, kuwi mau wedak sadah witik blekno kabeh lho. Cak. Adik Restu gambare Mas sing tukang dembung kae. Lah sing tengah kae karo sing pinggir. Ayo kembar. Sing tukang dembung kae. Tukang dembung. Heeh. Kembar tenan. karo tukang dembung. Dibojo tukang dembung remuk. Remuk ditutuki. Bendina ditutuki. Ah iya. Tutuki terus bendina. Ayo sing situ. Wis ae. duwe pacar apa ge? Gong Uga. Dereng sunat ta? gak Wah. Wis tau diambung banci burung. Namanya siapa sayang? Aska Aska kelas Aska. berapa? 4 4. Wis sunat geng. Gong Gong sunat ya Allah. Kelas 4 gong sunat ki jebete Ngomong cokotno. bapakmu ya Le. Nah disunat ben bentuk baru kayak mas-masi panjak kae. Nggih, lah kae Ayo kembarane. sing tukang saron ya urung Ayo sunat, Mbak, ayo. dikei tambal ban Ayo. didangdutne. Tambal ban. Ayo. Diatur kae. Kene nak. Masih bersama Dewangga Klasik Audio Profesional Sound System.
Sekar Multimedia. Sekar Ratu Wedding. Ayo restu. Sopi to. Kasih kasih. Wangga Klasik Audio Profesional Sekar Ratu Wedding dan Bakar Video. Kowe kuwi sapa? Ije. Wangga Klasik Wangga. Audio Sound System. Ayo joget sing ukele. Ono ban pecah. Wah iki mesti rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor. Ban pecah maneh. Isi esuk rezekine tambah lumpuk. Oe, tambah lumpuk. Oe, tambah lumpuk. Oe, tambah lumpuk. Oe, Alhamdulillah Mbak Titin. Nggih kribik gedang kribik telo Mbak Titin. Karena sampun sawetawis tiyang mangke mantenipun tasih dipun larapaken malih wonten ing Karang Tengah ngoten Mbak. Nggih, matur sembah nuwun nggih Bapak. Nggih sami-sami Mbak Titin. Para tamu sinidahan mekaten kala wau lelipur sawetawis kalian kadang-kadang Domas Manggala ugi Mbak Titin ingkang micil saking tlatah Ponorogo. Para tamu sinidahan ingkang satu kinurmatan Purwo Madya Wasana, ambek bilih sampun boten wonten ingkang karempit. Sumangga adicara prasaja ing siang kalenggahan menika dipun tutup kanthi maos lafal hamdalah sesarangan. Alhamdulillahirabbil alamin. Ing ajeng sampun kala aturaken namung bilih tandha yekti paripurnaning gati, siap maju temanten sariwit sampun jengkar saking sasana palenggahan tumuju warung ajeng nanging nyuwun gunging panuwun. Ing mangke siap maju temanten kekalih tetep wonten ing padi-padi agung. Katur saking para tamu kasuwun ing mangke jawat asta langsung wonten ing padi-padi agung kemawon nggih. Mbok bilih Rama kalian Ibu ingkang wonten ngajeng, nggih Bu. Semoga dumateng panjenenganipun Bapak Sudarno Sarimbit ugi Bapak Sugeng Sarimbit kasuwun jengkar saking sasana palenggahan tumuju wiworo ngajeng ingkang saperlu jawat asta tangkep asta kalian sagung para tamu ingkang badhe kundur. Para tamu sinidahan ingkang satu kinurmatan ing siang kalenggahan menika kula minangka sesulis saking panjenenganipun Bapak Sudarno Sarimbit Ibu Suhartini ambek bilih anggenipun nampi karawan panjenengan sedaya wonten kiranging Bojawi Makrama lumantar kula panjenenganipun Bapak Sudarno Sarimbit Hanglenggono. Wonten kula minangka pambiwara ambek bilih wonten gonyak ganyu ing wicara kula. Sedaya awet cubluk ing kula babakan basa tuwin sastra ugi kiranging sesrepan wonten ing pawiyatan. Pramila mboten tida-tida kula nyuwun diagung pangaksama. Billahi taufik wal hidayah waridho walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Konduring para tamu, wilujeng kondur pinaringan rahayu rahayu kang sarwi tinemu.